COVID-19 ning menika corona sampun ilang. Pilanipun kula napa ngungelaken gendhing aja padha nelongso. Artosipun menapa menika sampun mboten zaman corona malih. Pilanipun aja padha nelongso. Senadyan menika sampun mboten corona malih ning kula suwun protokol kesehatan tetap harus di jalankan. Ngaten nggih. Milanipun sarang-sarang monggo kanca-kanca ngumandhangaken gendhing utawi lagon karyanipun Kos Plus ya. Ingkang dipun aransemen ngangge gendhing Jawi utawi gamelan Jawi. Diotak-atik karo kanca-kanca dalah ketemu larase laras pilok parat 6. Monggo cung dipun garap to. Buka saking kendang Mas Pai monggo yo. Yang pun pinarak lagi kerumian mbak ngerencangi Mas Gareng Pangestunipun sehat walafiat menika mboten manggalang sunggal punapa. Alhamdulillah. Pripun kabare? Alhamdulillah saya tambah kuru niki. Kuru daging. Kulemu. Alhamdulillah kuwar bom. Ketelang. Alhamdulillah. Dadu. Nika tasih katane nang kersa derek ungon nika nggih. Wah, kok mane kok mau serba sunda nggih. Sehat selalu banyak ya. Amin. Suki duit ya. Suki duit parah sama ini. Konten pamundutan menopong niko Mas Bagong. Pamundutan kata sangat menika pamundutan. Wonten niki ngerasa akan ingin menika saking dari pun Bapak Silo dan
CS Nur Afian, Afian ngerasakan goyang Semarang. Goyang Semarang. Wonten sing ngerasakan saking pemuda keteleng minta lagu dadi siji. Satu rasa cinta rembulan malam Gang Doli. Bojomu sesuk tak silie. Wonten ugi sing ngerasakan cintaku satu. Monggo pundi badhe dipun aturaken langkung rumiyin sumangga. Goyang Semarang. Tembang lawas. Garapipun dangdut larasipun Slendro Partsono Mas. Slendro Partsono. Tenengan to, Pak, Bu. Alhamdulillah. Wek ngatu kok kaya ngopo anakmu lek kebudegen awake dhewean yo sekolah nek guru lek kelas. Nggih. Tirakatan. Tirakatan ti. Ting maksudnya tirakatan lelean iki lho. Oh, iya. Dadi ditungake ditirakati muga-muga apa kabeh kang dadi setyane dipun ijeh para kang murbek dumadi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nek yo kowe kudu lelak kowe mau. Pripun? Kudu dibudi daya ora mung enak nandur apa kowe jenenge pari nandur tok terus ora tinggal wae wis standar sawayang aja. Itu dibudi daya dadi siyake rasa padu. Lumantar sanggar Madukara kalau panjenengan sakit selama di sore ini semoga Madukara tambah jaya langgeng maju. Amin. Monggo Mas. Ya, monggo to goyang Semarang bunaturaken to yuk. Thank you.
ampun pinarak orang uluin Mbak Esti. Sepisahnya dibentawakan ingkang bernuansa gedeng Jawi. Menawi sampun kula badhe ngaturaken saking pemuda ing keteleng menika kathah ing ngersakaken dangdut sing nom-nom. Bapak ngersakaken tembang menapa? Nun. Sakersane. Bojo loro. Bojo loro ora setekno. Yang ada di depan, halo, minta lagu apa? Wau Pak sinten Pak Taryoso ngersakaken pantun janda kalau wau. Pak ketua panitia ngersakaken. Pantun pirang, pantun janda, janda pirang. Iya. Cari kuda kok. Mriki napa enten janda? Ah, ternyata. Ayo kok dipe ono. Ono besi barang kok ya. Monggo Mas. Kuda yang putih di dalam
dipun maos Mas menika pun dirumen iki badhe dipun pinangkani. Sari mau mudah ketelan menika Mas. Oh. Dalam oke. Pokoknya gorong-gorong ngebut lagi. Oh iya, oke. Pemuda ketelan. Satu rasa cinta rembulan malam kenduli bumbu bojomu sesek tak singite. Ya ampun. Aku lu bikin orang ngerti lagu ono bojomu sesek tak singie barang lu. Sesek aja. Pambah silet. Pambah silet. Pemuda ketelen guys, pokoknya lagu yoro sini iso ya diatur no. Nek ora iso ganti lagu ya. Ayo re, coba re. Landong, landong. Ulah nangane, nangane. Jadi Rere Arifianto. Siapa mas? Rere Arifianto. Nangane Ari, oh Ari. Pemuda, Ari ngacak mengendang hati kiringan. Nangane. Tak gembur sore sebelum makan nang tono. Lari sih Kang yo, alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu sak milih Mas. Yo. Oh, satu rasa cinta pohon. Kurang cinta malam. Satu rasa selamat ya. Dulu Kang Joli. Bojomu saya sok tak silihe ya, aduh. Oke. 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 Nang apa sih jelo laku sok ngaset apa yo? Senyanyi dorong apal sing request wis ngerti. Oh, aku nang bae apa turu. Nah. TikTok le iki. Napa riyen bare sih badhe dipun aturaken? Isa rasa cinta. Oh iya. Wah, seneng. Ya. Pengen dikendani Ari apa piye? Ayo, ayo. Ayo dong, ayo dong. Bedugi. Nang ape wis. Kira-kira kanjang orang iso mas adol kendang kanjang jadi pasang kendang. Oh,
Genti maju ya Ci. Arep nyanyi lagu apa Ci? Apa Ci? Guru kowe. Sinden Melania wis pokoke dituntut pokoke lagu TikTok mengikuti bojo loro. Kowe bojo loro. Saje curhat iki di baru karo Bilung. Kaya dadi karo ngono wae. Mas kanu Mbak Wiji, mbok sampean iki mesakne karo Mas Gareng kan mau nyambut gawe iki mbok ya perhatian mbok piye ngono lho. Kan dangu mboten ketemu to. Awas. Ya dene ketemu sangat. Aku sampe nopo kok saged bagus jin. Ya Allah. Mas apa sih bojo loro sih? Nah, oke. Surhat sih ya, Ji. Oke. Nah, tak ngerti.